kadang-kadang mentale anak niku drop mergo bahasane wong tua dhewe. Maka pernah kejadian teng Bantul niku anak bunuh diri gara-gara bijine elek dionek-onekke karo wong tuane. Hei wong tua, rungokno kupingmu. Sakniki nyuwun sewu. Pengusaha-pengusaha sukses, wong-wong sugih niku biasanya malah sekolah goblok-goblok pakane. Lho mboten nek. Kanca kula mbiyen sak kelas rikala mondok. Kanca kula niku sregep kabeh, rajin kabeh. Ben mondok niku mesti mangkat. Ana pelajaran mesti ngaji. Sing ora mung kula dhewe. Jenengan pirsa, sak kelas cah 50 niku sakniki sing dadi kiai ya mung kula dhewe. Ayo. Mila kok saiki anakmu kuliah apa mondok goblok? Kuwi tanda-tanda anakmu bakal dadi kiai. Hidup wong goblok. Lah, sekolah itu kan salah teng mriki, Pak. Sekolah setahun ujiannya seminggu. Nggih napa mboten? Wong pelajaran setahun kok mau diujeki seminggu iki lah goblok. Daripada aku melu pecah, aku tak ngopi dhisik wae. Kecut. Lagu lo niku nyuwun sewu, sing jenenge UAN, ujian akhir nasional, atau UAS ujian akhir sekolah, atau biyen Eptanas lah, evaluasi belajar tahap akhir nasional. Itu jangan dijadikan patokan, Bu. Lewong pelajaran setahun kok diujeke mung seminggu tok. Iku ora nalar. Lagu lo mboten ngoten. Maka nyuwun sewu, pendidikan di Indonesia niku hari ini lebih cenderung gede ke akal tapi orang gede ke akhlak. Milo lak jenengan dadek ke ukuran apa ke rapot dadi ukuran kesuksesan anakmu niku salah. Kudri rangono nih. Lak kulo mboten niku ukurane. Kulo mbiyen niku nyuwun sewu, sekolah biji kulo songo kabeh. Dibagi 9 pelajaran. Oh jangan menghina. Saya dari Tsanawiyah sampai Aliyah kul sekolah gak pernah bayar. Mesti beasiswa. Mergo aku ranking. Orang tau mangkatnya ranking apa meneh mangkat. Soalnya kan rapi nak guru-guru nih wong aku anak kiai ini. Abadi kok. Mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Kudune tujuane niku. Dan yang bisa mengaplikasikan niku sinten? Pondok pesantren. Jadi awakmu ki lak seolah-olah anake ra duwe gelar, kuliah ki ra pede ngono. Lak kesuksesan seseorang diukur dari ijazah. Paling Mas Jadi ra bakal masuk Islam kali kula. Mas Dedi Corbuzier niku S3. Gelare PhD filosofi doktor. Gus Miftah S1 niku mawon ijazahe ra dicukuk. Soale aku isin kuliah 4 tahun gelare SAG. Sarjana agak gimana gitu. Wong saya iki gelar-gelar kuliah ki ra mutu kok. SH susah hidup. SPD sarjana penuh dosa. SOS sarjana sosial. Ono meneh SIP sarjana ilmu kepitukan. Mila teng yojo kampus lah macam-macam to, ono IAIN, sampe ganti UIN, Universitas Insyaallah Negeri. Ono UGM, untune gede tur maju. Nah, Yogyakarta macam-macam. Ono APMD, Akademi Penggemar Musik Dangdut. Sarjanane yo Via Valen, Ayu Ding Ding, ngono ki lho pokoke. Ana meneh ning Yogyakarta niku kampus lucu banget namanya STTL. Sekolah tengok-tengok lulus.
kalau sekolah bakul kroto gitu WSS sarjana sarkem tak ada nih. Maka saya bilang sama anak saya, nak, kamu boleh berhenti sekolah tapi tidak boleh berhenti belajar. Banter salah. Kowe ora sekolah ra apa-apa, tapi ra kena mandek belajar, ra kena mandek ngaji. Kula niku pripun nggih? Bojo kula lak krungu kabar anake rada piye, wis bingung ya. Wah, pripun Mbah, pripun? Meneng kok. Cerewet tak tuker tombok kapok kowe aku. Mila Pak Lurah, lak ana anak wargamu kene ajeng kuliah ning Yogya. Mang kandhani, aja entuk ngekos. Mang pondoke mawon. Bayar Gus Mang golek sing gratis. Ngene Gus mintah gratis. Mungkin lurae Jayabaya nganggo kok promosi matamu. Kowe kira aku ki nampa awakku berarti aku ngetokke duit goblok, goblok. Iki to ayu-ayu pekok e iki. Eh mbak-mbak, kamu jangan empat-empat kayak gitu, gak boleh. Kamu mundur dikit. Kamu yang bajunya hijau. Gak, kamu. Kamu mundur dikit. Kamu mundur dikit, iya. Kenapa kamu saya minta mundur? Cantikmu kelewatan. Cie-cie, raisa turu, cie. Codoh. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka undang-undang pesantren itu menjadi solusi. Maka undang-undang pesantren ini selaras kali dawuh Kanjeng Nabi, man aslaha akhiratahu fa aslahallahu dunyahu. Sing sapa wonge ngepek-ngepek akhirate, moko Gusti Allah bakal ngepek-ngepek donyane. Kula tak pikir-pikir nggih, nduk yo. Hasilku kuliah karo hasil mondok biyen niku kula pikir-pikir Pak, luwe hasil mondok. Kula iki kuliah belas ra entuk apa-apa. Wong kula yo ra tau mlebu kok. Lah wong pelajaran bahasa Arab zaman kula kuliah niku pun kula pelajari zaman kula ibtidaiyah. Lah wong mosok kuliah S1 kok pelajarannya mung tajwid. Lah kok piye iki? Non mati ketemu bak dibaca ikhlam. Kalau non mati ketemu bak saja dibaca ikhlam. Masa aku ketemu kamu tidak ijab? Kulo posting Instagram karo Via Valen. Komentare apa? Aja diwayuh napa Gus matamu kuwi ya. Kan aku sama Via Valen beda pemikiran. Via Valen mikir aku mikir yang lain. Kuwi anakmu pondokno. Dadi MC yo gaya. Kan MC modal cocot. Bu, ayo semangat mboten mondok ke anake. Ngeten. Wonten kitab At-Tarbiyatul Aulad niku dingendhekake ngeten. Wong tuwa niku kewajibane namung mondok ke anake, nyekolake anak pun titik. Maka sanggon-gon kula elikke ingat al ummu madrasatul ula. Ibu itu madrasah pertama bagi anak-anaknya. Mila masa depane anakmu sesuk niku kados nopo? Yang paling menentukan adalah peran seorang ibu ketika ngurusi anaknya ketika masih balita.